piyayi model ngene iki sampean yo seneng ora? Nek ning dalem kan sing lemu-lemu. Ya seneng ki mung sebatas ana nggon anu Mas, ati. Pengangen-angen. Pengangen-angen. Ning ora entuk diteruske. Mergo wong ki ya kudu sadar diri. Oh iya, sadar posisi. Oh iki ibarate sak anakku utawa sak putuku. Ya tur iki ayune kaya mangkene iki aku ora nutut Mas. Ora. Oh, lagi untuk ngopeni ngene iki tenan nyengkake umur. Loh, samanya aja merendah dulu. Siapa tahu wanita-wanita sekarang itu pengennya itu lelaki yang lebih dewasa. Aku wis ora dewasa meneh wis veteran kok, Nduk. Ngene iki nyengkake umur. Lah iki pupure lho Mas karo nyawaku larang pupure iki kok. Mula aku golek bojo ki umur 25 sing lemu glembrot cepake kinang karo remason lancar Mas. Turu ungkur-ungkuran geger geden-gedenan entut. Kelone kaya ngeloni traktor ngorok ngeces ngentut wis. Apik ngono sederhana wae Mas. Sing penting tentrem ayem. Betul. Iki sak putuku sak anakku kok. Wah, sak putumu. Jenane wiyosetan pinten? Lho sebelum Masehi Mas. Oh iya. Barakane wis reneng kabeh. Ya ije. Aku gak nek teko nggon kono wegah. Ije. Nggih, sugeng dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu Pak Gareng. Lah ya sehat bahagia to. Sehat bahagia. Sehat ki ning nggon jasmani nek bahagia iki ketok ning nggon pasuryan kok ketok rada sungkawa mbesengut ki apa ora patek bahagia apa kepiye? Bahagia aku. Oh bahagia ya. Iya. Pancen wajah niku wajah napa nggih? Piyayine niku sinis tapi menyenangkan nonton. Modele Mbak Birgitan kados bojo kula niku. Wajahnya sinis tapi menyenangkan. Sampean kok apal wajah-wajah perempuan ki wis entek kurban piro Mas sampean ki? Kok sing ngene wajahe ngene, sing ngene wajahe ngene. Entek piro sampean? Ora aku ki wong bener becik kok. Oh bener-bener takoni. Mas Putut sapa ora ngundange Mas Putut? Urung tahu jeneng Mas Putut iki kok tumindak neko-neko ki urung tahu. Urung tahu krungu aku jeneng Mas Putut kok demenan ki aku urung tahu. Masa tenan? Primpen kok, Nduk. Pancen biasane dalangi ngono. Primpen sing ngopeni ati karo bojo, karo keluarga, primpen sing ngopeni keutuhan rumah tangga. Heeh, nek guru Dek Birgita niki wis ora patek anu aku, ora patek gumun. Ora gumun sampean sing digoleki bir hitam kok ora bir hitam. Langsung dipangan. Cepet ae to. Terus iki lanjutne bawane ya, Pak. Bawamu kondi. Lho wis ki. Loh, wis entek to? Wis no. Lah kowe mau ki lungguh nang kene iki umroh apa transmigrasi? Ngandel ora. Kaya ngono kok dilokke ora bahagia ora gelem. Kok ketoke lungguh menteleng ning asline pikirane iki teko ndi ya, Pak? Iki mau aku ketes kok. Biasane iki nek sing nembang ki nembang sik lagi langgam ngono to. Heeh, iki mau tak tes sing nembang sampean sik kok Dek Birgita ben langgame ngene jebule kok ki melanjutkan bawone. Nah, lah ya ta. Iya. Berarti lak jenenge ora kontrasepsi to ngene iki. Heeh, lah ya. Konsentrasi. Heeh. Iki lho sing ora gatekne iki lak jenenge bahasane kontrasepsi to. Konsentrasi. Arep konsentrasi nek ora nganggo kontrasepsi meteng tak omongi. Lah iya, kuwi ragane ning kene ning pikirane ning etan ngono anu ning Karanganyar kok. Nah, ayo kontrasepsi. Konsentrasi. Wis diomongi to. Konsentrasi nek ora nganggo kontrasepsi meteng. Wong bojoku nganggo kontrasepsi wae meteng kok. Lah jare emang gak meteng. Meteng kok kabeh tak kon suntik apa spiral malah kabehne pil. Salah kedaden pil lagi tekan gulu katoke semlorot tekan dengkul dadi wis. Kalah sik Mas. Lah iya. Kiai kok cowok ora seneng aku. Nek wis panas ngono seneng aku. Panas kok kayak bledos. Meleleh. Iya. Langgapipun menawa Mbak Birgita mengendek. Bawaku mau apa nek kowe ngerti. Ayo nek nyoto-nyoto kowe mau nang kene iki konsentrasi. Bawa dandang gula. Ayo cakepane apa? Pamintaku. Lho lah ya ra. Ya ta? Ah. Betul ta? Lho kaya ngene kok diomong. Enggak to? Enek masalah apa? Enek masalah apa? Mau ngono jenenge dandang gula pepeling. Aku sebagai teman, sebagai kanca, enek masalah apa? Piye kronologine piye? Ora, gak apa-apa. Wong bawane yen ing tawang kok iso teko Situasi. Terus jadi nang ya. Aku iso gak konsen. Bojoku lek. Heeh. Nggih, monggo Mbak Birgita. Nika kalau mau napa jenenge?
bawanipun yen ing tawang, langgamipun monggo nderek. Rodok panas ya Pak, dipanas nih Oke, siap. Lho, panas toh. Iya, panas. Ninggal katresnan kemawon nggih Pak. Nggih, oke. Heeh. Saking langgam napa langsung Manut, Pak, Nggih, manut. saking langgam nggih. Oke. Nggih, monggo. Heeh. Apa Pak? Bawa sih. Ojo kleru aku bawa. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan muga-muga Gusti Sing sohone diunekke. Ya, yuk. Oi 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 yo.
Nggih. Bawa yen ing tawang. Yen ing tawang. Jadi pamintaku. Yen ing tawang kok pamintaku nih Mas Sido asih. Pokoknya sing ngakur ya. Pamintaku nih Mas Sido asih marang Mega ing Angkasa. Nggih. Matur nuwun Pak Digareng.